Kudo Waseso. Bendera kang tondo wis kumitir sumangap mentara mawurahan umur swarane tan ana wadya ingkang kacicir sedaya mirati yo sekutu prabu Bendera kang tondo wis kumitir sumangap mentara mawurahan umur swarane tan ana wadya ingkang kacicir sedaya mirati ya sekutu asik yuk ya bendera kang tondo wis kumitir sumangap mentara mawurahan umur swarane tan ana wadya ingkang kacicir sedaya mirati ya sekutu prabu Kudo Waseso. Iya. Oh ya, lu. Oh ya. Oh ya. Yuk. Oh ya. Ayo. Yuk ya. Solo. Ayo. Yuk. Hut. Ayo. Ayo. Iya. Mundur.
Menari tari selendang, ikuti irama berputar-putar. Menari tari selendang, ikuti irama berputar-putar. Sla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 , ini tari selendang. Tari selendang, ikuti irama berputar-putar. Tari selendang, ikuti irama berputar-putar. Sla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 , ini tari selendang. Sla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 , ini tari selendang.
Waseso. Iya. Nyong. Iya Nyong nyong. Iya Iya Iya. Iya Iya. Iya Iya. Iya Iyo. Alo alo se alo alo se ali ali sekong kuningan alo alo se alo alo se ilali lali soyo kelingan Alo ose Bijengi abad biru Alo ose Mengingin awat ketemu ijo-ijo jadi undui wong sing abang rakura-kura sing bojo jadi rusui wong sing laga kae pirang-pirang Jadilah kuda wasiso Ya iyo iyo ya iyo yen nyawang solah pamane rena bengi tansah milangone iyo iyo dadi ganti landeng ati doh wong ayu kang taati anti Kloko mudra kanthi urung aku tega tak rewangi mati lapo tresno ya
wis dadari kang mas dadi petron ning ati tak rewangi nganti ganti tak rewangi nganti lampu mati kelapa muda saumpama lakanono sak kedeping netra ayo kanggo tampa lara brata kang ketaman asmara turin Mas sudah cek gendul lah bohong ayo yuk oh ya oh ya yuk Kudu wasis yo. Ayo. Iya. yuk oh ya lo oh iya ayo lo iya lo iya lo iya iya kudu wasiso mantap iya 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 aku tansah kelingan Wasiso. nalikane kamu Ada yang baru. mbok aja citra janji yen to pancen tresnamu sajati kelingan panjalukku urip bakal tansah setya tubuh Yo. tresnaku ing jero kalbu
kuda wasesa Jatilane bagus-bagus morban wis kondang kalongko saindenge nuswantara aja lali cocok karo biarane jaranan dangdut kreasi kuda wasisa nomor 1 dulur aja lali ayo ayo milengatno biar sakno kuda wasis tinggal kabendakno desa kuwi wis kuna lan yakti tanpa dadi citrane sakiki janji modernisasi desa pembangunan bangsa ya kuwi telengku tansah dadi objek melu nemtokake bab politik ekonomi lan sosial lan kabudayan ikutan kang tunduk komberantas modernisasi desa modernisasi desa modernisasi desa se-Indonesia aduh tukang gendang wonge bagus rajin sembayang nanging siji ra bisa ilang gelem mendem gelem wedoan mas persis kuwi maneh tukang ngagem wonge bagus ning rada sombong nanging siji ra bisa ilang saben bengi senengane gonggong yo esok srengenge wis metu sibuk binga-binga garapan anyar iki yo ya sibuk bareng awan srengenge ana tengah binga-binga putra manusia bareng sore srengenge ora ketok simbok abang-abang kok weruh buda ora nganggo kapal layar mencari Cino kapal layar mencari Cino saya berlayar ke Surabaya onga-onga bulan dadari onga-onga bulan dadari bintang rino pinggir segoro dayoe teko gelarno kloso klosone bedah tanggal jadah udah
Oh iya. Apri. Utuh Mas Teteh. Oh, tuh. Ana loro to? Iya nah, Apri, ketontoan. Oh, berarti apri iki sejenis amuba. Ayo. Heeh, to iso membelah diri ngene. Nah, iya. Bojone mumet nganti an. Oh ya. Oh ya. Ya, ya, ya. Oh, Sopret nyampret kempul wungkung kendang reo ketipung imbal gunang loro tur slendro salopret delok jarane ketang nyongkrang merai macan mangap megap megap gojakan ngong alia itra muso tokat kunane nanya to gawe kuwi lira-liri duwe gawe ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Lono sewan dono raja muda ing Ponorogo. Siyaga ing yuda lawan raja Rai Singa. Ngaso pusakane pecut Yai Samandiman. Trabas perang pupus singa bareng alas roban. Eyo hae perange sang saya rame. Eyo hae padha sekti kekarun. Wasiso. Yuh.
iya. Ayo. Ayo. Iya. Oi, ya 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 yo ya. Iya ya, ya ya. Oi. Yo. Oh ya. Hara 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 hara. Lulu. Ayo. Oh ya. Ye. Hara. Oh ya. Yuk ya, yuk ya, yuk ya. Lulu. Ayo. Hara hara. Oi. Oh ya. Oi. Oh ya. Ayo yuk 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 yuk. Yo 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 yo. Iya iya. Eo, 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 eo. Oh, ayo. Oh iya. Hae, lo lo lo. Oh ya. Lo lo lo. Hae. Eo, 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 eo. Yo. Oh ya. Yo, Mas Tete baris kan? Mas Kuncung, ayo dicepake. Iya iya, iya. Iya iya, iya. O E. Yo. Nonton dayoh Mas Abi, tok tok. Waseso, waseso. Iya, Iya iya, iya. Wa E. Wa E. Iya iya, iya. Yo. Ayo. Iya iya. Waseso. Yo, Waseso, yo. Waseso. Ada yang baru. Awas. Yo. O E. O E. Iya iya, iya. O E. O E. O E. O E. Iya iya, iya. Yo. Ayo. Persis. Yo ya. Good. Yo. Yo. Ayo. Iya iya, Primi. Yo, prek, oke, prek. Yuk. Iya Mas Tete. Anjir. Eh, Jan sak jose kudu waseso. sak jose iki Mas Tete. Ah, iya, ono bondan barang. Ono abi barang. Kok kesasar tok ngene. Ayo. Oh iya. Masuk pokoknya ini. Nggih Mas Tete katuraken sugeng Sonten. Nggih. Datang para pamirsa sedaya wonten ing tatah Sentolo Kidul. Menika dalam rangka napa Mas Kuncung? Pentas fasilitas kelompok seni budaya grup kesenian Kudo Waseso, Bersama Dana Istimewa Yogyakarta Ya, sebelumnya kita mengucapkan banyak-banyak terima kasih untuk Kundo Kabudayaan Kabupaten Kulon Kulon Progo Progo. karena sudah memberi kesempatan pada sore hari ini untuk menghibur masyarakat semuanya. Terima kasih juga buat Bapak Reda. Pak Reda anjir. Matur nuwun Pak Reda. Terima kasih Pun rawuh banyak. nggih. Iya, sub kegiatan penyelenggaraan event penggiat seni, pentas fasilitasi Seni budaya. budaya, Mas Bondan. Oke, Mas Kuncung. Yo, dilagokke sik Mas Kuncung, Mbak Rizka, Dilagokke napa, kalian Mas Bondan? Mas Tete. Nah, iki sing kepenak sikik. Sing penak. Nah, coba apa ngerti ra? Gajari sik penak Apa pindah. coba? Sik penak iki aku kan ning dhuwur iki. Heeh, terus Ah, Aja bojone wong lho Dan.
Sek kepenak iki kowe ning dhuwur terus aku ning ngisor. Oh, kowe ning ngisor to aku ning dhuwur. Kuwi sing kepenak ngono kuwi. Lah sing penak ngono. Maksude iki para wiyaga iki ning dhuwur iki kepenak sawangane. Iya, ketok saka ngendi wae. Oh, ngono iki. Yo, jajal yo. Monggo kanca-kanca, aprek CS. Gawe tentrem buka terus rempok gawe tentrem muga-muga terus rempok Yo udah wasis Huda boros Suloyo agawe citra
menyang Solo le-ole payung putra Bebajenit lolo ngomong mati ora obah yen opah dadi bocah yen urip golek Jose. Seneng karo bondan iki ngono kuwi lho. Semangat. Semangat. nek dong Nek dong. Nek dong ning kok kale radong. dasare cah radong kok kowe Ora apa-apa. Nggih, heeh. Biasane nek karo bondan wis duwe list lagu deh. biasanya wis Biasane wis duwe list lagu deh. cah cerdas kok Oh, sik ana sing WA iki. Heeh. apa Sapa sik bondan? Heeh. Iki ana pamundutan lagu. Oke pamundutan. Tapi Pamundutan lho. berarti Berarti ana lemeke iki, Dan. tombok lho dan oh, salah kirim, ditarik pesane. Ya ana pamundutan ras saka para warga wonten ing Sentolo Kidul. Sentolo Kidul. Ah, nggih. Nggih, menawi enten pamundutan lelagon monggo Pak Bu. Heeh. Panyuwunan nggih. Ora apa-apa ya dipinangkani ya Mas. dipinangkani ya. Ning kok ya nek ora nyawer iki kebangetan. Kebangetan. Heeh ta. Ya Ora Mas udah. guyon Mas. Heeh, sepertinya belum ada. Ya manut mburi sik Mas Bondan. Nggih. Menawi Mas Tete, Mbak Rizka kalian Mas Kuncung, wonten Mas aku pengen lagu iki ya dituruti. Apa? Malah diwalek Mas iki. Tete. Balik Pripun? apa? ana sik kangen Mas Tete Masih kae lho Mesti Udan kangen. udan kangen, Mbak. Potuti. Aku Oh, iya. trauma esek Piye, piye, Mas? Aku dadi trauma ning TBK iki. piye Udan kangen dadi apa tau iki? Malah dadi apa tau iki aku udan kangen ya serapa apa yo. Yo, coba yo. ayo ya Mas Abi ya Ora salah lagi, ora salah. Bener lah, bener lah ini. Jujure aku kangen sliramu jroning batin arep kandha wis isih Basan kuno rai sanggo bendung yen ayu pancen kowe sing paling ayu yakin yen manis pancen kowe sing paling manis nanging kudu ayune nanging kudu manise sing kena gobrayan selawase ruwake dah wasik yo
Udan kangen sering kasih. Udan kangen sampun. Wis. Oh, kelingan aku. Wingi lek kleru udan kangen mergo katut kitir sumilir. Kuwi lho lek kleru aku iki malih. Kan meh padha to. Berarti aku ngode apa iki mau? Kitir sumilir. Coba kleru lah ya apa liyane sik? Oke sing anyar-anyar to. Iki mau penari ana sik request Mas Bunda. Pripun Mbak Rizka? Request segara madu. Oh, segara madu. Jaluk dirubung semut. Apa? Sing manis-manis. Sik manis kayak aku. Heeh. Alah. Apa? Ning lak ora bujang kabeh. Ora. Tunggoni mergane ra tunggoni ngaku bujang. Ah iya bener kuwi Mas. Napa Mbak Rizka segoro madu? Wah, kuwi anggone Mas Sapri kok apa iso? Apa iso? Kenane? Kecuali kowe ta. Oh, segoro madu piye? Yo, dituruti yo. Monggo kanca-kanca. Monggo Mas Sabi. Kudu masuk.
Yo. Hey, ho. Yo. Yeah. Yo. Ayo. Ya, ayo. Yuk. Ayo. Yuk. Yuk. Hoi. Yo. Ya Mas Tete. Masih bersama Kudo Wasiso dalam rangka pentas fasilitasi Seni budaya. kelompok seni budaya Kabupaten Kulon Progo. Kepiye to, Mas? Nggih bener toh? Ayo bener, heeh. Dinas Kebudayaan Kulon Progo. Leres. Terima kasih sekali sudah memberi kesempatan Kudo Wasiso untuk menghibur pada sore hari ini. Pada sore hari ini. Sudah ada requestan apa belum ini kira-kira? Kok ya diem-diem aja. Malam minggu kok. Sing biasanya request ora teko soalnya Mas. Oh ngono. Aku mau wis diwa. Aku ora rono lho. Ini bodan terus di Transfer. Nggih. Ono mau transfer dicek WA-ne sik. Ketoke ora nek transfer iki. Nek dhek nek ora ketemu aku njuk ora ngenehi ndan. Oh. Yo. Nggih. Dikasih apa Mas Bondan? Dikasih sing lagi rada viral. Apa kuwi? Apa? Katresnan Sejati. Apa mau kepiye? Judulnya apa? Kuwi judulnya? Krungu tau aku. Oh, krungu. Katresnan Sejati. Dikasih Katresnan Sejati, Mas. Kerasa panik kan? Mas Tete. Pripun Mas Agus tuh ben meneng wae. Mas Agus. Biasanya malam minggu ya. Iya. Malam minggu ki ayem Mas. Iya. Orang mikir gawean. Sebenarnya sing nyandeng ya Pak ya. Wah iya. Neng ono sik disandingke mah kemrungsung ya ono. Biasanya los, biasanya sanding. Bukan rapi kulino isin. Kulino. Janji tresno buat seni lintang-lintang ing tengahe wangi ati kang nandang asmara Gusti kula
janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang ngandhang asmara Gusti kula maringa usada rembulan ning wayah wengi nambahi kekasing ati iki bepujan ati nang ngendi dong wong manis kang tak anti-anti. Ayo Mas Abi. Wong kudus aja sirane longso aku teko gendong tresno lalungan asmara gawe seburoso nambani ati ujiwo kang mas Yo yo. hatimu aku setia ngenteni yo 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 hey
bagus rupane yen nangis ndak ilang baguse yo
Yuk. Iya, ayo. Selamat. Yo. Iya. Ayo bali le. Ayo, mesake ragane le. Ayo. Yo. Iyo. Yuk. Tresno ati. Digawe muyo. Tresno ati. Digawe muyo. Muyo ngalih. Satria ing Madukara. Kanjeng Tresno Yo, kudu waseso. Ora. Madukara suming aman. Iya. Mikir karena pikir karena Karna Jaya Satria ing Madukara. ayo Waseso Iya. Iya. Yo. Yuk. Yo. Yuk. Mundur. Woi, yo. Iya. Lera sing duwe coy. Ayo. Iya. Ayo le. Yo. Ayo Mbah, tongkatnya digo Mbah. Bojo kang salah kala ing sekolah. Dosan Kyai. Dosa Kyai angkat katoto sesaji. Kanggo srana. Kanggo srana kunira agung pamuja. Amamita nugra saking yang widi.
kita putra kodira darbe panjoko kita tua berkah basuki yuwono kabece ketite kang ala bakal ketara sesamping rahayu Kudawa Sesa tetep jaya yo kita putra kodira darbe panjoko kita tua berkah basuki yuwono kang bece kadite kang ala bakal ketara sesakti rahayu Kudawa Sesa tetep jaya ayo Sesa Sesa Selamat konser. Konser. Gue itu. Iya. Seprene rino wengi kang sanggoda ati setya janji sehidup semati orang liya amung sliramu kang tadi kembange atiku kang tak puji tresno iki suci tansah bisa dadi jawiji suci tansah bisa dadi jawiji oh ya lere dadi gawe
Nur Sinta Solai Anu Cukromo Iwe sonder saya ekaleter Awet Sukarno Lan para miarsa Sonder Amalia Kumle batin awak-awak Sek oh ya oh ya oh ya oh ya oh ya oh ya aduh duh oh ya oh ya oh ya oh ya oh ya oh ya cocok ayo yo masih sama Nur Sinta Solai Anu Cukrono Sonder saya ikeleter Mawe Sukarno Kang para miarsa Sondera ngeli aku kebete kawan-kawan Sek-sek ya Sek-sek Sek-sek Buka sini cocok Sek-sek ya Sek-sek Sek-sek Kak Siti Yo. Iya Yo ya. Yo. Iya Yo. Habiskan Sewu siji. Aduh Rama ibu ngapuraken aku yen ana salah lan luputku sangat rumangsani aku duweni dosa nganti saiki isih krasa ning dada Rino wengi ralali kan saged donga memuji marang Kang Kuwasa mugi enggal antuk paring pangapura urip tentrem ayam uga kanthi mulya Ngendi ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani ngendi ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali suwarga ing donya ana sukune wong tuwa wong kang atuh suci gedhe ganjarane